Brambang Para rumangsane ngawiyah mendhung anggamu nglimuti kasatyan Klokowati. Kaya dadi tandha emeng wardaya nggih Sang Kusumayu Dewi Utari miwah Sang Siti Sendang pambuh-pambuh sotaning mawa sasat surya kangkatane ing dipa kaya tatang srata kang ngratu prapaning kraka kang mati Turi patuh kau belas datang
bingi sangang contro. Menopo batu komboten mesa akan dateng jejak menawi to kedah derek anandang doh kita pengirang jadi opomus sama mesti lamun karbomuno tekone kamu ngeri juros opo dianggep abdi manyuwi ibu selaling darat nganti salaku kuamu itu taktik lawan kar kebasan arso jumain kasu bok gundeli kampung kuyai Citang bos tak kan pulau pengiran ento sirop penek kalawan patang aku mungkumut sunyun jawabmu pengiran jadi aku munur mongso wirang dene para kakang putra kanggo padha sengkut anggone manjing ana sajroning pabarat padha wani nempuh ing bebaya murbanake jiwa ragane nanging dene abdi nganti kalungguhan amungkin unjoroning sajroning pasangga banjur kapan tumancan kasekten kanggo sendak ubiyai aduh komapan wontening boten atas karemeh pengir malah kepor sedaya pepundin Pandhawa tansah masrahaken kawilujenganipun awet pengir kredaning mengsah menika perangi mobo tatanan kang ora bisa padha nindakake anut kersane pribadi yang yento nganti siap hamu tansah ngeri dulan pun kakak opora tegus ing samengko jeneng sira yayi padha nyengkakake marang kasangsayane para pepundhen Pandhawa yayi Thank you.
Pun kulawan kuning balan kawung kakang Mas Abdiman tekan ing kesanggrahan parangkang adi hati ayu duk kakang Mas ngaturi uningo pilihin dinten samangke Romo Arjuna tuwin wawer kudoro sampun nilar saking palagan satemah bebarisan Pandhawa kecalan kekiatan malah keporo ing dinten samangke wapunto dewa sampun kapikut dening gelar cokro biwo kakang Mas jagat biwo kato yen koyo mangkun yayi moro samedakmu kreto yayi kamas aku bakal rusak barisane cokro biwo yayi kuningke sendiko mangit pagen daun kakang Mas Abdiman bakal netepi dharmaku minangka satriya.